Ora do gelut ning panggung lho. Wegah aku. Heeh. Cinten ta? Kowe karo anikku nek gelut lu ngeroyok aku wae. Wah. Sing ngeroyok kowe ora. Teneh seneng jenengan, Pak. Dikeroyok. Ora seneng aku. Nek ngeroyok kowe milih sing endi? Aku milih sing duh. Ora usah dok dipilih. Anek-anek tutuki gundule. Balange wedi. Wedi semono-semono e. Nek ngisor bebayane nek dhuwur kok. Apa padha karo dikeroyok kompresor loro. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan Petrus sowan sampun tabuh kalih kirang sedasa menika mangke ugi boten saged panjang-panjang ngemuti dhateng wekdal ingkang sampun dipun aturaken mbiyayipun Bapak Wakil Bupati janjanipun Petrus tasih kepengin sanget ngrencangi sanggenipun para sutresna budaya utaminipun sutresna budaya wayang kulit ing sami lenggah wonten ing kitha Tuban menika luar biasa sampun kula buktekaken wonten pundi-pundi bilih ternyata penonton wayang kulit menika paling sae menika mapan wonten ing Jawi Timur menika luar biasa wonten ing Blitar wonten ing Surabaya wonten ing Tuban mriki wonten ing Ngawi lan sak piturutipun wah lha mboten kadi kanyono-nyono nyatanipun gagrag anggen kula beto saking Ngayogyakarta ugi dipun tami sanipun para lenggah menika mbuktekaken bilih sak menika gagrag menika mboten dados sabab anggenipun sami mboten saged ngraosaken ning nyatane cara Ngayogya ugi saged dipun raosaken ugi sugeng ambal warsa kagem kitha utawi Kabupaten Tuban ingkang kaping 726 warsa mugi-mugi menapa ing sampun dipun kajataken dening para pepunden pinisepuh para pemerintah daerah sinengkuyung dening para masyarakat sak Kabupaten Tuban saged kalaksanan kados ingkang sampun kula waosaken kala sonten wau matur suwun tanpa pepindhan kantun sekedhik malih kula ngaturaken pasugatan meniki mugi-mugi saged dados renaning penggalih upami mboten kula ingkang nyuwun sagunging samudra pangaksami tumrap kula seni budaya menika mboten kok kagem menapa-menapa nanging wonten malih ingkang kedah dipun ginakaken kangge jembaraken pasrawungan kula remen saged pitepangan kaliyan para kanca-kanca dalang saking Pepadi Tuban saged pitepangan para pinisepuh sutresna budaya ing sami lenggah wonten ing Tuban mriki ewa semanten kados kala wau sonten menawi dipun suwuni menawi gagrag Tuban menika tasih kathah rincang-rincang kula ingkang dereng paham benjang kula badhe sinau malih mbok menawi mangsa kala Gusti ngeparengaken saged pinanggih malih ning nong nembang sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong ndak selak blandang wektune lesung jumengklung sru imbal-imbalan lesung jumengklung manaker mangungkul kumandang isa juning rang tresno tok tok
ujubipun Petruk menika nambung memperkenalkan tembang-tembang ing sampun lalu yuswa, tegesipun sampun sepuh, tegesipun sampun meh kemawon dipun telan jaman. Mila kula wajib nglestarekaken, kula wajib ngluri-uri. Dipun wastani Petruk menika nuwun sewu cara kina mboten menapa-menapa kula mboten badhe sakit manah kula kula tresna kalian tembang-tembang ing sampun dipun nanggit dening para pepunden. Lesung jumangklung suruh imbal-imbalan tembang ming sakaya ngene janjane dirasake penak ra jamak-jamak. Ming kudu pakulinan ngrasakake. Mula ayo Mbak Ibu Pesinden 7 cacahe dipun tepangaken cakepanipun lesung jumangklung suruh imbal-imbalan rasa nganggo gamelan, gamelane leren. Gamelane ngaso. Penabuh ngaso sedila. Tangane kon ngurut kancane. Nek kira-kira kesel kira-kira saya. Monggo. Lesung jumangklung sru imbal-imbalan rasa nganggo gamelan, rasa nganggo kaca wiyaga, pesinden tok 7 cacahe. 1, 2, 3 ya. Lesung jumangklung sru imbal-imbalan, lesung jumangklung manakar mangungkung ngumandang ngetak isak jroning pratisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Sembah nuwun, genti kanca-kanca penabuh. Lesung jumangklung semangat, ayo kudu semangat. Ora semangat gah. Gah tenan aku. Monggo 1, 2, 3 ya. Lesung jumangklung. Bareng sing bareng to. Sing kono wis le, kene lagi le. Sing bareng. Awak dhewe adu-adu saka Ngayu Jakarta ki didelok kompake. Lesung 1, 2, 3 yo. Lesung jumangklung sru imbal-imbalan. Muni kabeh. Lesung jumangklung manakar mangungkung ngumandang ngebekisa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Nah, dadine aku ya semangat. Aku nek ditabuhi wong turu ki moh. Moga wis tak toleh bola-bali wis terbukti nganti wis di video barang. Ana sing nabuh ki mung nabuh rancakan tok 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 tok. Ha piye? Piye nek kaya ngono kuwi piye ayo jajali. Coba kula nyuwun saniki Ibu Waranggana genti-genten karo Wiraswara utawa penabuh. Tandane nek tanganku munggah swara putri, tanganku medhun swara kakung. Perpindahane manut tangane Petruk. Pamane tiba-tiba tanganku ngatung langsung jumangklung ki wedok. Tiba-tiba aku medhun langsung ganti lanang. 1, 2, 3 ya. Lesung jumangklung sru imbal-imbalan, Lesung jumangklung Bagus. manakar mangungkung ngumandang ngebekisa sak jroning pratisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Nah. Coba tak cendhekke meneh le metok. Nek dawa-dawa mesti suka persiapan. 1, 2, 3 ya. Lesung jumangklung sru imbal-imbalan lesung jumangklung manakar mangungkung ngumandang ngebekisa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tek gung gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tek gung. Nah. Coba tak cendhekke meneh le ngetok. Ben. 1, 2, 3 ya. lesung Jumangklung imbal-imbalan Lesung jumangklung manakar mangungkung ngumandang ngebekisa jroning pradesan tek gung. Oh bubar. Mengko tok-tek kok senenge ra jamak-jamak. Dan neno. Monggo Mbak Yu kula, Budhe, monggo Budhe. Budhe Prastiwi ae. Saiki ora pantes diundang Mbak Yu Budhe. Arep cilik dhewe ning ngemut umur. Yo. Ya surah. Ayo. Ya
mining-mining raine seneng kok terus ha iya adicara ya kuwi tanggap warsa Kabupaten Tuban ingkang kaping 726 heeh melu mangayu bagi lan ndongake muga-muga ayem tentrem berinovasi dan berkreasi kanggo Kabupaten Tuban bener pancen ngono selamat oreng pangestumu apik bojo pangestumu sehat anak wah wis arep gemrayah anake ning sing jeneng anak akeh kuwi ya rejeki akeh ora mesti anak akeh rejeki akeh iki nek bapakne pancen sembodo ngragati karo anak-anake ning nek anak akeh bapakne wong sekeng bapakne wong ora duwe ming buru golek gawe anak wae nyekolahke ora iso lho dadak ngedol sawah entek-entekane ya entek-entekan tenan kaya aku ya ha iya ha piro to 16 lho 16 mati siji jane 17 sing mati sing cilik dhewe sing bayi kena ngopo tak lingguhi lho kok dilingguhi ora ayo mulai saka nyambut gawe deleke neng kursi dibuntel digedhong ora ketok aku saka sawah kesel mak ngek modar cah iki mati tenan ya wis ora apa-apa truk pestine ya ming tekan semono kok umure ha iya apa kok ya mbok yo nganti 16 kuwi wah lah kowe nek ora ngerti kowe nek ngerti anake gareng esuk ngisin-isin kae terus prol metu saka omah seragam wudo kabeh dong njukuki gogrokan sawo kuwi lho ayo karang nek esuk ora ana panganan kok ya le mbok yo kabeh pasang terminal menambiar pasang kok terminal spiral iki lho. Ha iya, bojoku iki nek pasang spiral iki awake kuru. Terus ming kaya mata tok kae medeni. Ayo ngombe pil suntik karo dom wedi. Jahit ora gelem kok kon suntik. Weruh dompe koplok kok. Ayo nganggo nganu jenenge iki pil apa? Wingi tak daftarke tak goleke pil kabeh. Lendo kok sanggon-gon. Terus bojoku ora ngombe pil totoli pitik, bojoku meteng pitike ora ngendhok. Modar wis. Ayo ora kaya ngono kuwi. Ayo kowe sing kabeh. Wis kok saiki wis tentrem kok terus ya syukur. Sing barep kelas 3 SMA. Weh, sing nomor 2 kelas 2 SMA. Sing nomor 3 1 SMA. Nomor 4 3 SMP. Nomor 5 2 SMP. Kok setahun brojol to, Reng? Ayo kowe karang ya adem ah iya adem ya ora njur kegiatane kaya ngono terus ora sapenake dhewe ora apa ora tele-tele ayo bojoku ganggu kok senengane nek ning omah nganggo rok pendek kae wah aku ya ora kuat terus ah iya apa piye-piyeno kae wong lanang ki wong waras Slamet Gong pangestumu apik syukur anakmu 3 wis kuwi cukup rasa tok tambahi. Hah? Rasa tok tambahi. Ora iki arep duwe siji neh to. Oh. Bojomu meteng. Udu, asing meteng anakku. Anakmu, anakku. Ha bojone ora ana kelas 2 SMA. Lho. Kok iso? Wah, wis jane pergaulan bebas. Sing barep lanang, ya syukur. Saiki nendi? Nang Polsek. Ngopo? Lah ya karang wong bodho le arep mlebu kuliah ngendi? Kuliah perguruan tinggi, Pak. Njupuk apa? Sak karepku ya, Pak. Ya wis manut. Aku mulai njupuk komputer. Njupuk mesin-mesin kuwi go nang omah ya jujul polisi. Oh, lah nyolong to ora njupuk fakultas kuwi ora. Ora nang pancen mencuri. Ya wis bentro malah dididik karo bapak polisi men. Nakale ra jamak-jamak. Ha iya. Sing nomor 3 isih winginane urung suwe lahir paring umur 3 tahunan. Oh ya syukur. Heeh. Sehat bocahe, sehat.
Saking sehate glidike ra jamak-jamak. Umur 3 tahun wis iso nulis lah, Tru. Oh, kae omah kae ra ditulisi Ki Bagong Edan kae anakku kae. Oh to. Wah, jan wis mirang-mirangke pokoke. Ya wis ora apa-apa, Gong. Sing jeneng wong urip ning alam padang iki ya pancen kudu ngono kuwi, anak ana sing ngabekti ana sing ora. Ning kabeh kudu tok tresnane. Pancene ya ngono. Ha iya. Yo. Tetembangan suka-suka parisuka, wektune ndak slangoyak ya, Tru. Iya. Ora kaya nang nggone dhewe ya paling setengah jam 4 ya, Reng. Ha iya, jam 4 wis terjang adzan subuh ngelingono. Iki awake dhewe sowan ning Bumi Wali. Lho, dadi aja nganti nerjang salat subuh sadurunge adzan subuh iki wis ade paripurna. Panggung iki wis sepi. Oh, ngono ya. Heeh. Ngendikane Bapak Wabu mamula apa-apa iki diceket-ceketke. Ya. Yo, tetembangan sing kepenak. Ayo. Urut saka sapa, Tru? Saka sing tuwa. Aku? Ya. Siap. Tak ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ndak ming kepat-kepet. Kabeh iki ya sumuk anggepe ora. Heeh, ya sa, jumeneng mengarep. Oh, jeh. Jumeneng malih. Heeh, oh jeh. Ayo, Bung. Kowe ra mumet wong gagas Elisa. Aku omongan 2 menit e ndasku buyer lho. Kok kowe kok betahe ra jamak-jamak? Ya ora, ya karang bocah ya wajib dituntun. Nek mumet ndase ditinggal Mas Bagong. Hah? Mas Bagong nek mumet ndase tinggal wae. Ora kurang ajar kae. Aku ki wis ngejak bendina, tak bayar sing ngendas-ndaske juragan. Ya ora apa-apa. Aja nesu-nesu. Ora. Nembang apa saha sing apik, sing kepenak? Ya. Wau wonten pamundutan ingkang dereng dipun aturaken inggih menika Sriuning Mustikaning Tupan. Heeh. Apa? Sriuning Mustikaning Tupan. Mustika Mustika Tuban. Tuban. Ora nganggo mustikane. Oh iya. Ngono ya kena. Ya. Nganggo mustikane ya ora apa-apa. Ya. Dibawani. Ya. Sinau salah wis diganti, sorry. Putri kang Listieng warni neno Srihuning Mastika Tuban. Blesteran saka Sulawesi. Ha iya. Kok iso tekan tanah Jawa? Biyen S1-ne njukuk pedalangan. Sekolah wayang. Ha iya, Cang. Bocah modern sekolahe wayang. Terus ketemu awake dhewe pas penelitian skripsi njupuk nulis tentang awake dhewe. Heeh. Terus neruske neng jurusan psikologi. Ya dhek rumangsa to dadi dalang ki edan. Heeh. Omong dhewe diwangsuli dhewe terus mresake neng psikologi, sekolah neng psikologi, lulus S2. Oh. Yo rawat jalan dhewe. Hah? Rawat jalan dhewe ben ra gendeng-gendeng banget. Nah, ben ra gendeng-gendeng banget. Gendeng ki mongko ning dhuwur kono gendeng. Gendeng kuwi nek kono le ngarani gendeng. Oh iya. Terus Putra Kanjeng Sira lawe neno tak prangkung bajana kara bebela Wiratmaya Tan Wurung Sri Huning gugur dadi mustika
Tuban. Ya, mangga. Srihuning mustika Tuban lapun tresno lan sabaya mati marang Raden Wirata wis pranata anandang branti
Sampun? Karo masakku malah mulai kaya munyuk ya. Malah mboten. Nggih. Ha iya. Sampun iki? Saka ngalas ya sing ngono kuwi. Oh mbiyen ora dadi sinden ki cak takoni ya jarine Neneng Sulawesi kono ya ming turut segara goleki iwak-iwak cilik-cilik kuwi. Ha ta? Iya. Kaya tanai to. Ha iya. Heeh. Wis gek lenggah. Wis. Jarike Benan. Ya. Ha. Sesuk mele. Sesuk kapan kok sesuk mele? Nek ditangkap mele. Matur sembah nuwun. Heeh. Ki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Ayo gentenan reng gentenan wektune iki ngoyak lho. Wah jan. Aku malah kemrungsung ya Pak Wakil Bupati ngendika sadurunge adan mau. Ha iya. Engko nek kliwat malah didukani. Ha iya. Mula sing sak madya wae ora usah dadak ngrekoso ya, aja dawa-dawa. Ora. Lagune lagu sing cendak-cendak wae. Ayo ganti. Yo Mbak Ayu, monggo mandhap malih Mbak Ayu. Ya. Ki sing ana lagu sing urung dipinangkani lho, Tru. Lagu apa? Lagu perjuangan. Ya. Ki mau pamundutan saka Mas apa? Joko Cipta Utama. Ya, engko diaturke lagu perjuangan. Heeh. Lagu perjuangan kok diaturke. Ya ana pirang werna kok diaturke kabeh. Ya. Mangga Mbak Ayu. Ya. Heh? Yen nembang napa? Ayo nembang sing kowe iso. Ya. Sik gedumbrengan apa sik alusan? Manut sing alusan ya kena, sing gedumbrengan ya ora apa-apa. Ning apike diratakke, Mbak Ayu ya sing alusan. Ya. Bawa apa jenenge iki? Slendro. Oh ya. Slendro bawane Sinom Grandel. Apa kok? Sinom Grandel. Heeh. Nanenena. Heeh. Nggo tibane manut Mbak Ayu. Ya. Suwarane penak dirungokke, terus ya penak dirasake. Wah, jan. Agawe ruci tenggale. Mangga. Agawe ruci tenggale. Lara apa? Muni lara apa iki kelingan aku bisnis lara itu. Lho. Bisnis kok lara. Wah, aku ora ngerti kok. Aku ki mung lara mumet buyer wae mondok nang rumah sakit. Wah, tanggaku le do nileki kanca-kancaku. Heeh, ngamplopi 500, 200. Nginep nang rumah sakit 2 dina, entek 800 batiku 9 yuta. Terus tanggo gawe teras. Heeh. Let pirang sasi awak iki nek ming lara sithik wae entuk 9 yuta. Wah, mbok lara sing rada parah. Woi. Aku terus ngombe gula saben bengi legi banget kena diabetes. Heeh. Diabetesku munggah. Mondok aku sesasi. Wah, entuk akeh. Ora ana wong tilik blas. Wis tekor terus. Ha iya, gawe teras. Tuku topi aku sing kaya teras. Oh iya. Iya, heeh. Iso nggo ngiyupi cengel. Upama munduta rokmi upama aku sing muni. Iya.
wis mlumpuk nang sirah lho, Tru. Mergo aku setahun iki blas ra tampa. Ah iya iya. Ora apa-apa. Tak ibarat wong numpak napa? Ibarat wong numpak prau. Heeh. Prau lumampah tanpa walah ing matyane jala temah gonjing anggen jang ning pagulingan ya tibake apa Mbak Ayu sing mat-matan ya selendang sutra kuning napa selendang selendang sutra kuning wis kepenak ya kedap tas aku nyaman selendang sutra kuning wis selendang biru ya Reng apa ngawur ora ya tinggal hiburan Tru ayo mangga selendang sutra jelas
Mula saka langgam terus didadekke dangdut sel. Slow kok sel. Dangdut slow terus. Ya, wah penak. Selendang sutra kuning. Ya. Luar biasa. Ah iki aku kebagian sing rada mumet iki, Tru. Endi? Sing sinden rada budhek iki. Ya wis ora apa-apa. Karang ya wis ning biasane nek siyah niki sok tengen kok, Go. Ya ora. Ya tetep budhek. Ah iya. Om budhek iki penyakit kok tengen-tengen jengkulmu mlocot kuwi. Ya, ayo. Mbak Tatin kok terus sinden 7 mike pira mike? 6. Ah, sinden 6. Heeh. Maju kabeh melakukan lagu-lagu perjuangan saka pemundhute Bapak Joko Cipto. Ya. Saiki Mbak Tatin sik. Heeh. Ayo Tin. Tin, ayo Tin. Nggih, Pak. Maju mboten? Maju. Mama maju. Heeh. Ya maju. Ya. Sindene Petruk jan saiki lemu-lemu tenan. Elisa sing urung iki. Heeh. Sesuk nek wis lemu Elisa kuwi wah wis kaya dream. Heeh. Ayo, Tin nembang. Napa, Pak? Hah? Napa? Manut kowe sing gayeng ayo apa? Ayo. Enten sing nyuwun lewong. Apa? Lewong. Liwong? Sapa sing nyuwun? Niki bapake. Wah, Bapak kuwi saka PWKS Jawa Timur. Ya. Ya, liwong ya diaturke ya ora apa-apa. Lewong napa Mbak Rawe le Mbak Ani? Apa? Karo Mbak Ani lho. Kembang rawe? Nggih. Ya, kembang rawe yo. Kowe iki golek kanca senengane ora? Ya. Buat gawe ayo yuk ngadeg. Ya. Sik. Ha iki wedok ning gali kabeh gitu lho. Heeh. Ora do gelut ning panggung lho. Wegah aku. Heeh. Cinten ta? Kowe karo anik kuwi nek gelut lu ngeroyok aku wae. Wah. Sing ngeroyok kowe ora. Tenang seneng jenengan, Pak. Ora. Dikeroyok. Ora seneng aku. Nek ngeroyok kowe milih sing endi? Aku milih sing duh. Ora usah dok dipilih. Anek-anek tutuki gundule. Dalange wedi. Ah wedi semono-semono e. Nek ngisor bebayane nek dhuwur kok. Apa padha karo dikeroyok kompresor loro. Iya. Ayo nembange apa kembang rawe? Nggih. Ah, oke. Ayo Denko. Tambah lagi Denko. Ayo, rasa kuwatir. Mentok ya terus.
Tenan. Aku saking seneng lek mundul lek joget nganti rokokku loro ora krasa. Entok. Sampun iki, Pak. Sampun, Mak. Kosike. Ah, ya ditambahi, Mbak. Wahyu. Heeh. Karo Mbak Prastiwi. Ya. Oh, Prastiwi iso lagu kebangsaan mbah. Bisa. Padake ae mulai membangun pemuda-pemudi. Ya. Ayo karo Neti sisan. Ya. Ciro lupat mo 5. Heeh. Deng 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 deng. Iki panyuwunane penjane Bapak Joko Cipta Utama. Ya.
Engko ndak lali ora diaturake. Ah, yo, diwiti yo. Wah, wis baca tau ora semet kabeh ora masalah. Tak udut kabeh loro kabeh. Iya. Saking senenge ndelok jogete Ani karo Tatin, kaya angon mentrok. Ah iya. Kita gitu. Angger kita gitu nelek. Kita gitu nelek. Heeh. Ya wis ben kamu. Teleke seneng. Iya. Yo pokoke. Yo diaturake. Yo, mangga. Buka saka balungan. Ting tang tang. Nah, ngono terus dibarengke ora ting kruwil. Heeh. Sapa sing bukani? Bima. Aja. Semaput ora. Ayo, mangga. Iki mau jan penyanyi-penyanyi keseselan cah TK. Lebare surat jejeg wis nguyake panggung. Ya sing endi? Budhe Prastiwi. Ya ya ora apa-apa. Karang yo apa jenenge piyai wis sepuh kok kon jrik-jrikan ora. Wis semangate isih muda, isih 17 taun nek. Ya iya. 17 ora gong. Aku dadi bapak malah karo Sinuwun Ndarawati karo Ndara Janaka kae mudhun saka pertapan Saptawarga. Weh lah mesti ana wigati katur ketara renteng-renteng reruntungan. Ah iya. Tak templing mencelat kowe ora. Patet songkok runtung anggap ora. Iya. Dinteni kene sajae kok arep rene. Ayo. Janeng yaning kaloka ngati langit Mambang anggep paswana pamaneka lintang toya kusumayana sumawur
Langaning kalanggengan gelar pandhan muncar tinon lir kekonang sorem sorot etan padang enten apa to Ndara? Sampeyan kok ketingal mandhap saking pertapan Saptawarga. Ketingale sowan kengeyang. Penemban Matswapati nggih penemban Durgandana. Kakang Semar. Puruhanira Kakang. Sayuktine jroning Praja Ngastina iki mawon ana pirembugan ingkang wigati. Wigati pripun? Sumurupa. Lamun Nyai Prabu Kalimataya wis pantok pepuntoning tekad nggone bakal lereh ke Prabon lengser saka dampar. Lah kok ngoten? Mongko durung suwe anggenipun lenggah dampar kok andang-andang dumadakan kok terus lereh ke Prabon. Walandur sinten sing gumanti Ndara? Sing ajeng dados nalindra teng negari Ngastina sinten, Den? Wah, kula mawon apa, Gus? Gus, kowe iki wong batur kok kula. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Jumbuh lan ngendikaning Hyang Kanika putra duk nalika semana maring dawuh kelawan panjenengan ingsun lamun Nalindra Ngastina ora ana ingkang kuwawa lenggah dampar kejaba mung ing wis kedunungan Wahyu Ratu mongko wayu ning Kanalindran rinasuk dening sawarga Abimanyu mula ora ana kejaba mung putu Madukara ya putu Mbana Keling ya kuwi si Parikesit nanging gandeng Parikesit nalika semana padha dadi pirembugan umure nembe 14 taun. Mula lenggahing Parikesit bakal pinangku dening eyange ya kuwi ing Grojogan Sewu, ya ing Cemara Sewu, Kakang Premban Curiganata. Kakang Semar. Nek ngaten kula nggih nderek sekethi jumurung. Nek pancen pun ngoten ngendikaning Sinundawati nggih kedah dipun leksanani merga sampeyan sing entuk weling saka Nerada Pukulun Nerada sinuwun. Iya, pancen mengkono, Kakang Semar. Mula Kang Saka kuwi, ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina bareng lawan aku, Kanjeng Hyang Maswapati, putuku Parikesit apa dene Kanjeng Hyang Utari. Ngoten to, Den? Iya, Kakang Semar. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti ora pancen kaya ngoten awiden kula dherekaken ndak dados pengantu-antuning sinuwun Prabu Kalimataya jumujug wonten negari Ngastina. Ayo Arjuna kula wonten maring adhawu ora tana tindak eyangmu, ayo digelak lakune prapteng negara Ngastina. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Kresna sinayang manglung mintonaken
sing langit kelap-kelap katon lurkin saking risang mawe gandrung sabarang katulukir moyak mayik saking dias baliwur datan kawusa lampahing Natandrawati sumawana satra ing bana keling Raden Arjuna tuwin panembahan Matsapati miwah ingkang wayah nenggih Raden Parikesit datan kantun ing ibu Kanjeng Utari lumampah minggar gumedhun jurang datan kawusa nedhek lumampah kocap lampahing jejaka kalih nenggih Wiratmaka miwah Wisantara atmajaning Bambang Irawan tuwin Bambang Wisanggeni nalika semantening cipta arsa amriksani jumenengan wonten negari Ngastina Tata laruta saking godha sang guru kula yen tandosa sang Dyamangku Utama Wisantara Wiratmaka piye sawetara nggone aku lawan Wisantara lumaku ing mangajab prapting negara Ngastina jroning lumaku saktenane ana bab ing bakal ndak kandhakake marang kowe Wisantara. Lho. Bab apa, Wiratmaka? Ngerti yo. Nalika aku pamit Kanjeng Ibu Titi Sari, ya kuwi garwane sawarga Kanjeng Rama Irawan. Kanjeng Ibu paring dawuh kelawan aku. Wiratmaka malah kepasang yugya katujuh inginu. Dene yen kowe bakal kepengin nonton wisudan negara Ngastina. Ngerti yo ingkang kawisuda mau tanara kejaba mung kadangmu dhewe sabab ala tanpa rupa wong atuamu Bambang Irawan Raden Irawan kuwi putrane Raden Janaka dadi upama aku tekan negara Ngastina mengko dawuhing Kanjeng Ibu supaya didhawuhi nitik menyang endi Kanjeng Hyang Arjuna yen bisa ketemu malah aku pengin ngaut pepadaning Kanjeng Hyang Arjuna Wisantara. Oh sik to kowe nyemoni aku to nyemoni kowe piye? Ora tembungmu sing akeh-akeh mau kuwi janjane tenan apa mung nyemoni aku? Lah kok dadi aku nyemoni karo kowe lire piye? Kowe tak kandhani. Nggone kekancan awake dhewe iki wis sawetara suwe. Nalika aku pamit karo Kanjeng Ibu Kencana Resmi garwaning sawarga Kanjeng Rama Wisanggeni, Ibu Kencana Resmi ya paring dawuh kelawan aku. Yen to sejatine aku kuwi wayah Raden Janaka merga wong atuwaku sawarga Bapa Wisanggeni kuwi anake Raden Janaka. Kowe arep nyemoni aku ngono to kowe? Kowe pamer dumeh kowe iki wong pinter iso maca atiku. Lho, ora. Ora Wisantara. Panjen kepara nyata aku ki wayah Raden Janaka. Lho kok sik? Lah nek kowe ki wayah Janaka, aku ki ya wayah Janaka. Lah nek ngono, kowe kan aku ki sedulur kakehan Wiratmaka. Wah, ta. Ora ngira. Lah kok jebul padha-padha wayah Raden Janaka. Wah. Malah seneng atiku dene aku ditemokke karo sedulur. Yo, Wisantara semono uga aku ya bombong. Yen ngono aja nganti kesuwen. Ayo padha digelak lakune. Prapta ning negara Ngastina. Goleki Kanjeng Hyang Janaka, ngaut pepadaning Kanjeng Hyang sarta ngaturake sembah kelawan Kanjeng Hyang Janaka. Yo, aku mathuk karo kowe Wiratmaka.
iki sapa? Ana pawongan nyegat karo aku. Oh sik. Aku tak takon karo kowe cah bagus. Wong loro nlonjong botol lakumu dalan iki pener anjuk marang negara Ngastina. Kowe kuwi sapa? Takon karo aku Wisantara. Anake sawarga Raden Wisanggeni. Ibuku kencana resmi. Takon karo aku Wiratmoko. Putra sawarga Bambang Irawan. Ibuku Dewi Titisari. Niatku bakal tekan negara Ngastina sepisan nonton wisudan Ratu Anyar ning negara Ngastina. Angka loro aku pengen nyembah karo eyangku ya kowe Eyang Janaka. Lho. Kowe iki putune Raden Janaka. Iya pancen kaya mengkono. Oh lah dalah anakku dhewe kowe putuku dhewe. Wisantara Wiratmoko ora nyono babar pisan. Lah kok jebul ketemu putu-putuku sing tak tresnani. Lho ora kowe iki sapa to kowe? Kowe kuwi sapa? Aja ngawu gawar ngawur. Mara gage setitekno. Yen kowe kepengin ketemu karo mbahmu Janaka, ya aku iki Raden Janaka. Lho. Apa kowe iki Raden Janaka? Iya. Lah kok dadi Kanjeng Eyang nganti tekan kene mongko mesti lagi ana wisudan. Wisantara Wiratmoko. Ora nyono babar pisan jebul luput cinatur. Putuku Parikesit nadyan yuswane lagi 14 taun bakal disengkake ngaluhur. Lan ngertiya, dina samengko Parikesit wis lungguh dampar ke Prabone Ngastina. Nanging ora kanyono-nyono jebul Malik tinggal pambegane putuku si Parikesit. Ketitik saploke dheweke dadi ratu. Kaya-kaya ora ikhlas lan kaya-kaya ora lila yen to ketunggon wong tuane Pandhawa. Wekasan kabeh wong tuane Pandhawa ditundung lunga saka negara Ngastina. Klebu aku mbahne wae ditundung lunga saka negara Ngastina aja nganti ngucik ke Prabone Ngastina. Wah, gelo atiku nggih. Gelo atiku ing atase aku ki peputu wujuding Parikesit ora nurat karo pambegane mbahne nanging jebul watake angkara budine Candala. Malah kabeh nayaka negara Ngastina padha disingkirake diganteni nganggo nayaka pilihane putuku si Parikesit. Wah, lah wong apa kaya ngono iki parat. Nom-noman ning bodho nadyan anak Janaka ning cubluk cingkranging nalar tuna ing budi. Kowe ora ngerti nek tak du karo gerangamu dhewe. Ayo ampiak awur-awur leganing atiku. Atmara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh ing Petra dalem jroning lumaku pikirku rumangsa bombong liripun jebul olehku napake prihatin kelawan anak putuku dina samengko wis katon. Pendak-pendak kuwi tak kanthi sapa ngalas, pendak-pendak tak kanthi sapa ngendi. Ardone endi rong bubar kok do medhun dhewe-dhewe kuwi. Lho ya wis dinengke wae kowe iki ngopo to ora? Sampake wis ora ana sindenan kok isih. Wis ben ardone endi? Ado nguyuh itu melu ah. Aja. Melu ora. Nggonku napake anak putu wis kelakon. Nadyan anakku sing tak tresnani Abimanyu kapuping Rana Madyalaga nanging arum mangambar asmaning anakku. Lho bareng Abimanyu duwe anak ya kuwi si Parikesit. Ora kanyono-nyono jebul Parikesit ingkang tinuding minangka nyambung sejarahing para Pandhawa. Sing jeneng wong prihatin iku ora kok dienggo awake dhewe kok, Den. Mrucut
kamuktene awake dhewe muga-muga anak putune do mukti niku wong sakbenere wong prihatin niku wonten niku. Ora kok prihatin dienggo awake dhewe mboten. Upama kula niku nglakoni poso, kula nglakoni prihatin, kula ngarit apa brata, niku sing tak tembung ya nek iso dienggo awak kula, nek ora iso dienggo anak putu kula ngoten niku kaya sampeyan. Iya, sapa kae Petruk? Pundi? Smubang wangaruna tinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkan igara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca ana nom-noman loro lagune iki sapa Petruk? Duka. Sapa Gong? Ora ngerti aku menteleng mripate. Ayo sajake wong nesu iki, nesu iki. Sapa kowe wong enom? Bocah kowe ngaku sapa? Tepungake, aku Wisantara. Wisantara saka ngendi? Aku Wisantara, aku saka Pertapan. Ya kuwi pertapaning Kanjeng Eyang Dewa Kartika. Pertapaning Kanjeng Eyangmu Dewa Kartika. Iya, ibumu jenenge sapa? Lho kok dadak resik ibuku barang? Sing mburi sapa? Aku Wiratmaka. Saka ngendi? Saka Pertapan Yasarata. Ibuku Dewi Titisari. Bapakku Bambang Irawan. Bapakku Raden Wisanggeni. Aduh, putuku ngger. Loh, iki apa iki? Iki apa iki? Kok sik ora ngerti kentang kuwi mrene lakon lah kok dadi aku dirangkul kok kowe nyebut putuku. Ya aja ngawu gawar ngawur Raden. Teko kowe nyebut kadangku Wisantara kanggo cebutan putuku. Putuku nggir wong bagus kowe tak jarwani. Wisanggeni kuwi anakku, Bambang Irawan kuwi anakku. Kabeh wis ora ana. Dina-dina samengko Janaka ketemu karo Turasing Wisanggeni lan Irawan. Petruk nun, ya anak Wisanggeni. Wah, lah bener mula kok praenane kok persis ya, Gong. Heeh. Sing mburine kok anak Irawan. Wah. Dan anake sapa? Sariawan. Oh, Irawan kok Sariawan, goblok ora. Kowe putuku kok sik kowe aja ngawu gawar ngawur. Kena ngapa kowe mesa ora percaya? Mergo aku wis ketemu karo mbahku. Lho, mbahmu sapa? Simbahku Raden Janaka, malah ngandhake nek simbahku Raden Janaka ditundung karo Parikesit Ratu Anyar negara Ngastina. Nggonku mlayu-mlayu ki mung ketemu karo Parikesit ing atase disengkake ngaluhur dimuktekake kok ora gelem ngayomi karo wong tuane. Malah mbah-mbahne ditundung mangriyen. Wah, pancen ya saniki niku trusap-trusup ana pengkhianat. Kula aturi nggih, Den. Niki Kang Eyang, niki Raden Janaka nggih niki. Nek ana wong sing ngaku Raden Janaka niku ning ngajeng ngedu karo sampeyan. Wisantara, aku mbahmu Janaka. Nggih. Ora kowe iki sapa? Lho, kula niku Om. Om sapa? Om Pimpah. Kula abdine Ndara Janaka. Ndara Janaka niku ditutke ponokawan papat cacahe, siji Semar, Gareng, Petruk kali Bagong. Nek ora ana Semar, Gareng, Petruk karo Bagong niku dudu Raden Janaka. Niku mung sing ngaku aku beteke men kepengin turase Ndara Janaka niku do ngamuk teng negara Ngastina. Mergo sakniki niku bar Bratayuda. Turune Kurawa iso akeh, turune mungsuh isih pirang-pirang sing kepengin bebutek banyu bening negara Ngastina. Ngene ya, Mas. Kowe tak omongi, kowe nek ngeyel kuwi engko mungsuhe Udu Janaka ning iki. Gurune Raden Janaka. Sapa kowe? Lem Swekeng. Ora ngawur, Gong. Lem Swekeng pemain bulu tangkis. Waduh.
Kleru ora. Yen ngono apa bener? Kowe kuwi simbah Arjuna. Yen pancen kurang percaya munggah ning kayangan, takono para dewa. Yen nganti aku ngapusi, aja lono uripku ning alam padang. Wah, adalah eyang sembanku. Wah, ya persis bapakne tenan ya. Oh, ada yang sembanku. Persis Ndara Wisanggeni. Wah, seneng aku ya weruh Ndara Wisanggeni urip meneh ya, Gong. Ya ora. Wo. Mbok kompak to, Le. Mah. Tepra kompak kowe kira duplikatku to. As telek. Duplikat apa? Ayo. Yen pancen wis padha ngakoni yen aku iki mbahmu. Wisantara. Apa, Mbah? Wiratmaka wonten dawuh Kanjeng Eyang. Ayo enggal budal ning negara Ngastina. Ngestreni sedulurmu lanang nggone dadi ratu ning negara Ngastina. Ayo Eyang tak derake. Monggo Eyang kula derekaken Kanjeng Eyang. Rika ngawur-awur-awuraken tengarane ngajurit gong makuru gongsa tetekaya botala. Wah, lah cah nom-nom do goblok. Ketoke kaya wis kepangan omongane Kertiwindu nanging bareng ketemu karo mbahne tenan wah. Wah, lah kok dadak ana Petruk ana Bagong. Mula iso dibuktekke yen to mbahne Wisantara lan Wiratmaka ya kae. Wah, lah ya ora mau mandeg tekan semene Kertiwindu legane atiku. Ting mandam sumula hamadangi jroning pasaryan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah engkung nyuwun pangapunten menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menika sinten Pancakesuma teka Paduka sampun priksa dhateng kula ya merga aku kepernah wong tuamu dhewe. Aku kuwi pamanmu. Aku putra ing Plasa Jenar, putraning Kanjeng Rama Harya Suman ya Harya Sengkuni aranku Kertiwindu. Paman Kertiwindu ya pancen mengkono. Wonten wigatos menapa paman dene Paduka rawuh wonten negari Ngamarta merpeki dhateng keng putra Punadipati Pancakesuma. Pancakesuma wonten timbalan. Kabeh jagat iki wis padha nekseni yen to sira iku wayah Nalendra ing Ngastina Prabu Kalimataya. Kowe anak Pancawala, mongko bapakmu wis ora ana. Tumuli diparingi negara Ngamarta ya negara Ngastina. Aglar Adipati Pancakesuma kasinggihan mekaten. Pratakoning mapan kene bakal benerke barang sing bengkong, jejeke barang sing wis mlengkung. Babakan perkawis menapa negara Ngastina? Negari Ngastina kados pundi? Lho, apa kowe ora krungu kabar? Mboten paman, lajeng keparengipun eyangmu Kalimataya lereh keprabon. Eyangmu lereh keprabon, lengser saka negara. Tumuli rembuganing para Pandhawa ingkang dipilih dadi ratu ora lek kejaba mung Parikesit. Kosik to, aku tak takon. Parikesit kuwi anake sapa? Parikesit kuwi anak Janaka.
Mongko sak temene ngguweni hak kewajiban tumraping Ngastina kuwi dudu kok sapa-sapa nanging Pancakesuma. Merga kowe kuwi wayah Prabu Kalimataya. Ing sak temene ngukup negara Ngastina kuwi Raden Pancawala ya bapakmu. Ning gandeng bapakmu wis ora ana ingkang kudu nampa ya putune lanang. Lah kok dadi Parikesit gedhang krangsila tumpang kendangan dengkul ene negara Ngastina. Apa anggepe Parikesit kuwi dumeh anak Janaka, dumeh ketitisan Wahyu Nalendra, terus kepenak dadi ratu nglangkai wong tuwa-tuwa kaya Adipati Pancakesuma. Apa kaya ngono ki wangun? Coba pikiran. Perkara iki ora mung rampung dienggo ngelus dada. Perkara iki ora mung rampung dienggo getuni marang lelakon. Ning Adipati Pancakesuma nek ora malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa. Tangeh iso gawe elinging para pepundhenmu Pandhawa eyang-eyangmu ingkang saknyata Bancindhe, Banciradan kelawan turune. Cetha yen turas Madukara di Bancindhe, nanging yen turasing sakliyane Madukara di Banciradan. Kaya ngono kuwi wong tuwa-tuwa sing ora adil, sing wajib kudu dielingake supaya adil marang putu-putune. Siji ora klakon genti sijine, sijine ora klakon genti sijine. Sijine ora klakon genti sijine. Pokoke Kertiwindu ora bakal leren. Nek urung bubrah negara Ngastina legane ati. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu wingasepi iladan ya jagat pangestu ngkara Putu Prabu Kalimataya wonten dawuh Kanjeng Eyang teka Putu Prabu kepareng lengser keprabun inggih saknyatanipun panci mekaten krana wahyaning mangsa kala sampun nekani bilih titik lenggan sak mangke wayah kula pun paripurna inggih pun parikesit ing kedah lenggah dampar keprabaning Ngastina. Nggih, Eyang nyuwun pangapunten. Malah kula sampun kadhawuhan dening Kyai Kalimataya supados samapta ing gati sawigeng diri. Amangku lenggahipun anak kula utawi putu kula pun parikesit. Ya. Putu Prabu pancen kaya mengkono. Kresna wonten maring adhawuh. Werkudara. Nggih. Janaka kula wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang. Wis akeh para Jenerpati padha ngrawuhi marang pawiwahan jumenengane putuku si Parikesit. Mula kang kono kuwi Janaka kula wonten paring adhawuh mara gage putuku iki dandanana ngestaken dawuh paduka.
dadal jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Parikesit kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wah. Mataun-taun tak ampet. Nggonku duwe rasa tatu ingkang jero ing ora bakal iso ilang. Merga kelangan kelawan putuku si Abimanyu ing tak golo-golo tak deng-deng kaya kendang. Supaya iso njunjung marang derajate wong tuwa disa mengko turasing si Abimanyu bakal nggadhampar ke Prabuning Ngastina. Abimanyu jangkungan anakmu Parikesit ya paripurna. Wektu dina iki tak sengkake ngaluhur lenggah dampar negara Ngastina gumanti ke Prabuning Sang Prabu Kalimataya. Kanthi jejuluk Prabu Parikesit ya paripurna. Nganti kaya udan sinemeni sak jawining negari Ngastina. Sami alok lan suka parisuka jemenenganing Sang Parikesit ya sang paripurna lenggah dampar negari Ngastina. Kedadak plajaring Panakawan biak nuwun sewu sinuwun. Petruk eneng apa mlayu-mlayu tanpa tinimbalan matur kali sinten kula lho matur karo sapa wae kena inggih nderek Mangayu Bagya seketi jumurung nderek umbul donga kersanipun Gusti Ndara Parikesit anipun dados nalindra mugi-mugi lestantun raharja niring sambikala kaparingan sehat walafiat lahir lan batosipun saged ngasta bawat pemerintahan negara Ngastina kanthi sae lan amanah. Salajengipun wonten nem-neman ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Nuwun sewu mboten pangling nawi kula matur menapa boten dipun dukani. Ora, matur Petruk. Nem-neman kala wau Adipati ing Ngamarta wayahipun Sinun Prabu Darmakusuma. Adipati Pancakusuma ingkang manguwuh-uwuh mboten nyarujuki lenggahipun Ndara Parikesit lenggah dampar negari Ngastina. Werkudara. Nggih. Janaka aku wis omong bola-bali aku ora kepengin negara Ngastina iki geger. Dadak padha nutup-nutupi alane Parikesit bayi wingi sore bakal ngukup marang warisaning Pancakusuma. Raden Janaka aku ora butuh. Raden Janaka kuwi tak sebut kaya dene wong tuaku. Cetha yen to Pandhawa kuwi menungsa mban cindhe mban siladan. Yen turas Madukara dimban cindhe, yen turasing sakliyaning Madukara dimban siladan. Aku ora nrimakake. Ayo dadi wong tuwa kudu adil. Ora adil lakon tak amuk negara Ngastina, Kakang Semar. Mangke riyen sampean namanya sembrono. Nek sampean ngonten niku napa mboten ngelek-eleki asmane Kang Eyang? Kang Eyang niku nalendra lahir batine niku mboten iso digagapi.
Nalendra lila legawa lair lan batinipun. Mula ora ana nek Ndara Puntadewa kengiyang menika diwestani Nalendra ingkang Aludira Seta, tegese getihé putih merga suci lair lan batine. Lah kok duwe putu kok kaya ngoten niku napa sampeyan mboten isin? Mboten ngorek-orek raine pasuryan ingkang eyang nggih. Sampeyan niku ngendikan karo sapa? Niki kengeyang Madukara kok tanpa tata krama, tanpa nganggo unggah-ungguh. Klebon demit ngendi sampeyan? Kula ngerti sampeyan nggadahi sloga ing kados mekaten menika mboten kok saka karep sampeyan dhewe. Ning mesti eneng sing aja-ajoki. Mesti eneng sing aja-ajoki merga kula ngerti pambegane Kang Rama, pambegan sampeyan niku nurun karo pambegane Kang Eyang. Ning ora kaya sagedhagane iki kok wah. Srakatan kaya wong ora ngerti tata, srakatan kaya wong ora ngerti tata krama unggah-ungguh. Kiai Semar, ampun wangsulan. Ampun wangsulan. Ning omongan kula niku mang gelar mang gulung. Monggo nek sampeyan ajeng njaluk dampar keprabon saka ingkang rayi Ndara Parikesit monggo. Ning cak-cakane ora kaya ngoten niku. Sampeyan niku putu ratu Binathara kok cak-cakane kaya maling. Eling mboten? Ora eling kula idoni sampeyan. Kanjeng Hyang kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Kanjeng Hyang Pancakasuma wonten dawuh. Sapa ingkang lincipi jarang bapak? Sapa ingkang adu-adu wani nabuk nyilih tangan? Teka putu-putu Pandhawa padha pating blengkrah polahe. Wonten ingkang mestani Kerti Windu menika tasih putra Kanjeng Hyang Patih Sengkuni. Lah rak tenan to. Kerti Windu Kakang nggih. Niku pancen panjalmaning mungsuh. Ampun diwehi urip, Den. Ampun diwehi urip. Niki mesti ora ado saka papan mriki nek sampeyan weruh glibete terus dipateni mawon. Niku ora bakal iso disadarke, ora bakal iso dielingke, Ndara. Dalah edan. Wis pirang-pirang wong tak bebujuk supaya gawe rusak negara Ngastina. Lah kok dadi kabeh ora ana sing kasembadan, kabeh ora ana sing kasih. Aku. Waduh. Wah! Aja mlayu. Wah, gugu karepe dhewe iki rupane kaya Satamaya iki. Aku Danyang Swela, Danyang Swela. Iya, dasar Puranyata. Ayo, takkan dirukun gelem ora? Takkan di manunggalane negara Ngastina gelem ora? Ora bakal aku manunggalane negara Ngastina. Yen bisa malah ngokop gedhe wong Ngastina. Piye? Ngokop amot kowe. Wah. Iki janjane wis ora tak nggo, iki janjane wis ora tak nggo ning bengi iki tak nggo pisan kanggo nglunasi nyawamu. Sapa iki? Dursabala putu Dursasana, nusula gramamu.
Mugi-mugi sedaya manggih wilujeng Ndara.